wonten panjenengan Nalendra sajagat Rat Pramudita ingkang sinangga pratiwi kasungsungan ing akasa ingkang kagebeng muhara ingkang meniku samudra laya kaseksenan Sang Hyang Candra kepadangan Sang Hyang Surya datanono pojo mirip kadya wong agung wirata panjenengan Nalendra kinajek sak sami-samune ratu tur padang paningali agenge duri guru kupuse tebih kumarane pramila kasusra kula kajuna priya saking Yan Praja bilih Narendra Agung kinasihan para Jawata kinawulen para widodari winong-wong para Bathara awidatan supi marang Muja Semedi adhedhasar Sang Wirana sukswa kawekas tunggal rasa mring saryane Sang Hyang Bathara mumpuni ngaguna Duh Nalendra kekasing Bathara ingkang hakarya jagat kocapa sinten to dasa namanira Sri Narapati wau dasa tegese 10 nama aran Sri Ratu Narapati wis ngarani urang den ucapno jejuluknya Sang Nata ing Nirata yiku jejuluk Prabu Matswapati ya Prabu Durgandana Narendra ketemu Candra candraning ratu Narendra dandang asipat jangga Kuntala Manik jangit penulun glega pinusul sari angasta pusaraning praja ing Nirata ketingal ageng Prabawanira ketingal satu mara satu mati jalma mara keplayu senadyan mega piyak barat mangemper-emper kang wados sami tumiyung celak sang manglung kathah praja kang sami tumungkul datan Sarana linawan Bandayuda boten mengaken tlatah negari Wirata senadyan dumugi manca negari kathah Purnalendra kang sami nyaosaken bulu bekinyang glondong pengarem-arem sambenan para mangsa mimtir datanana kendhate sami nyaosaken pundhutaning Ratu Peni Raja Peni Guru bakal guru dadi Setya saha Widuri para Narendra manca negari kang sami tumungkul wonten negari Wirata datan Sarana linawan Bandayuda sang piyamung sami gandrung kapiluyu dhateng poyaning kautaman kapunggil semanten kawibawaning praja nalika semanten dumawah mangsa Kartika dinten Respati sang Nata tepar ngamontenaken paseban agung